jeneng kula ya karo ngenteni brosinge angenteni upama jeneng kula engko diterusake langgame angenteni ya kena lali aja ketok-ketoken kewala lah jarene a i u e o kudu penel nganti-anti besok apa
Pripun iki Mas? Semakin sore semakin anyep. YouTuber ngersakne lagu napa Mas? Lewung, lewung ki pelok nek dislendrokne malih piye ya? Kalamun terus lewung ki tapi iso lho, iso. Dadi kono sing nabuh nibani terus gese iki nibani kur tutupe tok niku. Terus cangkeme sinden muni gitu ya. Cangkeme sinden muni yogane nibani. Lah mili yo nibani opone sinden. Eleh wis gledis tok pokoke iki. Dene mburi kuwi ndak demen ning aku ya tutupono kuping gitu. Piye? Piye, Dik? Aku ki marane ora tau jujur. Angel sik ben digoleki krepekane. Pokoke manut Bunda Estrini karo Adinda Reni iki ora eneng sing ora enjuh. Aja ngono ngene iki saderma manungsa. Wong sok-sokke ya dadak ngrayai turut galengan ora bener kok. Pokoknya lek Mbak Reni, Bu Estrini tidak ada yang tidak. Pokok yo ngeslong kuwi. Semua bisa. Ora neng ceritane iki semua bisa. Nek Ajaib. Gur seneng aku gur guson. Ayo, wonten pamundutan saking Adinda yang ngendang. Tumindak jujur. Kuwi tumindak jujur apa nganggo aja ngarepe? Oh, tak kira aja tumindak jujur. Aku mesti tak jawab ora. Ya, pamundutan tumindak jujur. Sampun sumadya. Oh, bawa. Enggak, Bu. Berhubung ngarep orang mudeng bawane adikku sayang. Cakepane lali apa tak cakepi apa piye? Yo karo lek tanggapan ki anu nggawa tulisan lho. Khusus bawa. Amenangi jaman edan
Mbok ya kecuman milih kaya rinekasan dilalak kerasa Allah bejo bejan ingkang luwe bejo angin lawan waspada jujur jujur lek ora jujur
Bedane gending lancaran karo tembang tayub kuwi bedane rumangsaku. Angger nek gending lancaran seleke lek ra 6 ya 5 utawa 1. Mesti suwuke kuwi. Ning nek gending tayub iki seleke lek ra 2 ya 3. Wis nek tak titeni. Dadi pemar nutup kok kira-kira nyelehne 6 ngene ya keblonyok. Apa neh lagu tayub renek note lah kaya wong goblok. Arnirokne kene munggah reni medhun. Lucu ya tak rasa-rasane. Alah, kaya wong netah bayi ren. Tenan aku nek keterak tayub nu menduku ketok. Ning ya wis biyen. Ya sok-sok nek enjuh ya muni. Nggih ta, Bu? Nek ora enjuh ya meneng. Nek sajakane nyang reni ayo nyanyi. Ya tak terokne perkara reni le nyelene 3 aku nyelene 6 ya kono. Jane aku ki lek nyeleh ya kur 1 ae lho. Lah ya Kok iso 6 iso. aku lho sing tak omong. Oh, jenengan to? Nek kowe neh nyelene ya 1. Sing gendhe ketok. Lah lek perkara ra ketok iki kan ora ketok. Lah niku nggih kirangan mboten semerap. Lah iya ora ketok. Bu. Jilbab merah. Wajan panjenengan menyala. Ngersakne napa, Bu? Bokong semok. Padahal wong telu suwe mok kabeh, Bu. Nggih, nuwun sewu kagem para tamu ingkang kinurmatan, mbok bilih Bapak Slamet badhe ngersakaken lelagon ing mriki Bu Mami ugi Bu Reni ugi Bu Eslini tansah nderek. Engkang pundi? Nika piyantunipun nah nika. Jumeneng menika. Sanes sakipun madhepipun mengaler napa ke utara ngoten nika. Ageman merah. Nah, betul sekali. Bajunya merah jambu. Niku Bapak Slamet ingkang miji saking Dayaan. Oh, alah mriki ngenten nggih telatan Dayak. Oh, wonten nggih. Tak kira kur Badekang. Tapi Dayaan ngebel lek mriku kan Dayaan Badikan. Nggih. Kadang lek maca Badukan, padahal tulisane Badikan. Badekang nggih. Ngersakne menapa Pak baju merah? Oh nika suwantene jan ora ndelomok nika lho bebek. Lah nggih mbok bawa to. Nyandak mik ngoten walah jan ora mumum niku. Ah nggih Pak, ora ketang sak-sak pucung. Pak. Mbok monggo to Pak, mriki sone penake kaya gieger niki. Mbok nggih dibelasi to. Lah niki ibu-ibu ingkang dereng nate kagungan kersa utawi teksih gadah tanggelan kagungan kersa saged nimbali sound system niki enak jembeng dur. Monggo Bapak Slamet napa dimetaramne Bapak Slamet? Monggo ayo Duruk. Mataram. Duruk. Yo yo. Kula pirsani ing ngajeng sindene balita kabeh. Sing penting iso gawe marem. Ngoten nggih. Nggih. Ingkang sepisan sowan kula wonten dalem mriki namung derek memuji mugia anggenipun kagungan niat Kang Parwan Purwa Madya Wusana tansah manggiya suka basuki. Ngoten nggih. Allahumma amin. Terus sak teruse niku saged berkah barokah ngoten mawon. Amin. Ya seneng kula lek umpama awor kancane terus ning karawitane ngene iki lek diceluki ngeten iki. Nggih. Kadang napa enten Pak sing mboten anu Panggah. Panggah mboten enten. Panggah diceluk. Umpama aku apal ya pangkah
sik kok kadang ketok kledang lah kae lah. Wis aja madang ndang rene yo. Tak pengen madiang langsung rene. Dereng to niku mengke niku wau sing ngapal Mas MC kok dadi yo. Tapi nggih nuwun sewu lho Bu Mami nggih. Pripun? Istrine niku Lho, lah buke niku kalian kula pelek lho. nganggo jilbab abang niku. Saestu. Nggih ngatos lho nggih. Aku pas men yo sing tak sapa lho malah buke sih. Nggih. Tenan. Nggih, sak perlu nderek. Ora ketang klungsu-klungsu meludu ngoten nggih, nderek nglelipur para rawuh wonten ing dalem mriki. Sesideman Mas nggih. Sabinten? Wiwitane sakmoten. Handerek sang peke Menika nggih MC suwantene jan. priya bagus kang olah budaya karo ngenteni bojo kula nggih Tasih dangu nggih. sowan menyang kutha gedhe Garwane kang pundi lho, Pak? mengke lek kula balik nututi nggih niku Oh, nggih. Kamangka nek jenengan mengke jumeneng sing nututi buke sing kudu ngireng. niku mbok de kula niku Bandara terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ngungrum marang bendara Dyah Sulestya dijereng ngincangake alis terus sesideman kula tak buka njenengan lajengaken soalé panjenengan langsung saestu ning kok lek pomo aku balik engko les nerusne gendingku tembangkumu tak nggih. wis ndang nggih nggih tak dindi Kula niku nggih ngrantos anggen penyan badhe nindi. luweh becik patenono timbang pepisahan mring Dyah Kang Sulestya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra monggo dipun lajengaken Aku
saji seswa arane bangsa
ban pendopo ae. Ngantek sindene ngantek ora roh apalane sing diapalne malah gerong. Ah lek ra ngono ya ora ngrasakne dadi penggironge ternyata berat. Koneh lek lomba kek ya kudu padha notasi. Mleset titik ya dicoret. Kok besok nek lomba dadi musuh neh ya dhewe. Nek ngene iki dadi dulur nek wayah lomba. Pokoke ngene-ngene iki musuh, ngene-ngene iki musuh, iki musuh, iki musuh. Ndek grup dhewe-dhewe lho ya. Kandian. Nggih. Berjuang dengan grupnya sendiri-sendiri. Nek aku cara lomba iki karek bagian penggarong-penggarong ngono kuwi. Lah kowe apa ora ta? Saiki lek lomba sinden sing dibiji umure 20 medun. Iya ta? Nyapa bocah mburi nyapa? Kaya awak-awakane ngene iki seratan yo. Calon apa beneke mburi? Luwotak-luwotak lho. Tangune tabuhe don Niki calon-calon. wonten panyuwunan saking Mbah Yoyo Sumaroto putrane Mbah Parwanto, Mbah Parwan Suwargi. Pelatih Riok Sumaroto nyuwun lelagon manggung sore. Manggung sore iki slendro apa pelok, Cok? Oh iya slendro. Niki Mas Yoyo dipun pinangkani nggih manggung sore. Sate ayam. Wis. Iya. Ora sak dodol Rita. Ayo sate ini liwat. Ora sing laden-laden ket mang kok tak rasa-rasane kok ora njaluk lagu ya. Kuwi ki anu lho irite ndak umum menungso. Gese wong lawang kon njaluk lagu ki karo aku kek ana lagu iki. Lah terus kuwi bakul gedang ora irit ki piye? Bakul ta Pak niku? Lah terus batine ngoten niku damel napa lho Pak? Wong niki mundhute nggih wonten pudak mriko ngoten. Nggih to? Walah nggih lek jenengan Pinarak to Mas. lek jenengan gadah gedang jenengan dol teng mriki. Eman. Alah wayu saestu. Eman gedangku tak dol. Kamu kok nek dipikir ket mang ngladeni awake dhewe wis piro. Oke lho. Tanpa diladeni awake dhewe iki yo kluwen lho ket esuke Tenan. umpama. Jane. Lah iya. Matur nuwun nggih Mas. Pun Yo karek kersa jenengan nyuwun napa ngono ku lho gek jenengan milih jenengan nyuwun napa ngono. Ature Nika apa lagi incim jenengan to? mengke dalu diincim. Anu titip lho yu biasane yu. Bapak Mas Sudin ngersakne napa? Iya padha to? Kudu to? Oh padha lek no. Suwe lek kapok we. Iwang tak gojlok iki ket mang. Monggo niki manggung sore pangundutanipun Mas Yoyo saking Sumaroto. Iki lho Mas tak ladeni.
suwun Mbak Mami ugi kru karawitan mugi-mugi tansah ngrembaka hanjayeng bawana salam budaya matur nuwun niki wonten kalian madang sik to santiku engke kaya lagi bar madang to bodonan adik wis Allah karep kono niki berhubung para pradonga tansih ngayahi jejiban lumaing piring kridaning sendok alias dahar sate matur sembah nuwun kagem Bapak Suprapto dalah garwa ugi putra mantu lan putra putri sampun pokoke nyugata sembarang ringoh patuta sitok rong dilulun sitok wis metu sitok rong dilulun sitok metu jan pokoke jan bejo tenan iki nggih dina kingke wong-wong ning panggung iki bejo kadang iso dinoblek nganti perih ning wetek tenan ngono ki ya tau lho Mas ya Allah tibane kelalen ning tawon nah ora teko bocah wong ning kono ning Brojo Gantang kono desane nggih niki dina jan nemu bejo ya suwira tanggapan pisan banyu mili suguhane kene ora atik sego Mas diet bojonan kan sego dereng oh diet kabeh sinden iki rumangsa kelemon kabeh direwangana diet ya panggah ora kuru wis saiki iki patuta ngombe dadi gajih tenan banyu saiki karo banyu mben iki apa to bedane Bambo. nah aku katik ya gumun lah kan sinden iki saiki ora aneh lho sinden kuru Reneng. liyane bureni iki Kuru piye wong kaya ngene ya? Iki lan ndi wong awakmu kur kaya kuwi jenengan ki ora ngeroh lek dek kae aku. Saiki iki wis mundak wis oh imbuana sego iya tak imbuana sajane kluwen kula nate lho yu bebet 43 wis nyindan ae. mosok Jan kaya kerupuk kae. ra meni Kaya ora tau dingon iki. Lah saiki mosok kadung wis meh kebacut. ala wis ben Swidak. sinden iki nek kuru-kuru ndak patut Nggih disyukuri mawon. Iki nggih paringi Gusti Allah. nggih ingon Mbak ingon domong ingan Mbak Reni lho Mbak Reni kok cantik sekali rambuh niki sinambi ngrantu tenan sing kagungan dalem iki tenah rezekine sempulur iso renes nyedhekai para yoga karo sindien karo tukang son jan nasek ora leren ket mau tenan lagi dilulun lho wis metu neh aku gumun kopi lho sik separuh dijaluk neh gelase disai teko kene wis sujud panas neh seminggu ngene wong nang SD nah ya iki seminggu ngene ngono tenan mulih ra iso mlaku wis sakit lemune iya mulai-mulai samurah tenan wis ora gerak ya pikantuk salam saking sapa kuwi salam budaya hadir alah Mas Dewantara ugi juru syuting juru penginjenan YouTuber apa nggih wayang kuno kok ngendi Mbak Reni mbuh alamate mbuh oh ndelopo wayang kuno channel YouTuber hadir di sini di lokalisasi ora ning saiki lokalisasi wis dirampas dadi alun-alun lokalisasi ya aku ki ngene kok suwi ra ngenekne lokalisasi lokasi lah iya kok iso
Padha ae wong iki yo mantan begenten. Si aku iki lho Ren, aku apa muni Reni ngono, apa muni Bu Estrini wong aku. Bu, aku tak sawang kene iki wis mak ping 3 lho. Ibu-ibune sing penerima tamu ke mini ora apik tenan. Tenan bener. Oh, ya Allah Bu, jenengan kok tirakat tenanan to Bu. Lah kok tak sawang orang nunjuk-nunjuk kopi sejimat. Tenan. Dia aturi aku ora nyawang blas jenengan ket mau blas romplok-emplok lho Bu. Ya Allah. Lah iya. Apa kangen iki lho mendek udan lho kira-kira. Oh, mugi-mugi tekabul Bu. Pokoke sesuk lek urung bengi bar mantenan wayang manten wis bodho nyapa-nyapa kuwi lagi udan sing deres ya Bu. Udan slamet, udan becik, wahyu kanggo temanten sak karone muga-muga kinanten udan sesuk gek ndang dadi. Gese dadi manten sing samayan. Tak terus ningkut dadi apa? Genahno ya garape R ya iwak manyar temumpang mangkok manten anyar ngono sesuk bengi buka ikat. Duh. Kado. Bocing angkat ditaset niki. Lah piye aku yo iwak manyar temumpang mangkok. Lah sesuk bengi iki wancine udan temanten anyar kuwi buka ikat. Duh. Katok iki wong manten iki wis nganggo baju triling-triling ngono kae lho ra katokan lho jan. Ya ampun, Bu, ngene iki kok lambe turah lho, Bu. Ya guyon, sing penting kula mboten ganggu penyan. Sing penting iki ya kur guyon nanggep ae sinden iki sinden ora genah ngono, Bu. Lah nggih. Lah iya ta. Weh, jan tamune masa eneng sindene ora genah. Padha mbani alhamdulillah. Tak dongakne Pak Suprapto iki rezekine turah-turah blawah saking lek sedekah nyang para-para yatim piatu. Turah-turah tenan lho Pak Prapto. Turah-turah jan ora lokak malah kebiak. Pokoke dongane sinden tuwek tumus. Pak, jenengan pun mati napa dereng? Nembe badhe napa bar? Lah nggih. Gesek gek dar gek nyanyi iki, Pak. Ke lho yo sing nekakne wis seneng ke lho yo. Yo, aku engko lek ditekak aku kepiye lho Pak terusan. Iki ngono ya omong-omong timbangane nganggur karo nunggu para pradangga nembe ngayahi jejiban. Kandhane yo iya ning lambe bubrah digorene salahe. Purwantara hadir, salam budaya, salam. Sapa ren iki jenenge ra ketok mataku. Monggo pinarak hadir di sini. YouTuber yang dari Ndelopo Mbak Bile badhe mresani Mbak Lina Widing Ndelopo bisa melihat di channel wayang kuno Ndelopo engko tak kabarani. Ini Mbak Lina biasanya senengane langgam Mbak Bile wonten pamundutan nulis mawon herek. Penak iki nulis ning nggon ngene iki ya dadi langsung ora atik apa-apa. Kandhane ingkang nembe ngayahi dar dipun sekecakaken Pak. Dipun agem telas kemawon nggih Pak. Ibuke ora dar Pak. Urung. Lah ya lali to cethuk dulure kaya ngono kuwi. So suwi ora cethuk-cethukan cethuk neng kene lah ya to yu piye kabar ya pekek putumu piro saiki 5 cek wedhusmu ke manak pira lah mati sitok yu mati lagi niyo pangan tumo
ngono kuwi. Aku seneng gapyukane wong wedok ning ndi padha. Alhamdulillah kaya semut boyong kon jeruleng pokoke gayahe Pak Prapto dalah ibu sapa Mas? Bu Rahmawati. Mbak Mami kula nyuwun langgam aja lamis. Waduh. Nek aja lamis niku nek slendro niku piye ya? Ora kena. Aja sakana janji bang manis yen to among lamis. Lah piye ngono? Aja sakana janji bang manis yen to among lamis. Ngono lho kira-kira. Ya ngono. Lah, mang nyedek ndemok ora mbayang lho, Pak. Kaya sinden tengen dhewe iki alah tenang. Digledhak ning dalane nek sing nemu. Tenan ra apa-apa, Pak. Aduh, bablasan. Nyuwun lagu aja lamis lagi berhubung pripun niki diganti Karangkates nggih ingkang nyuwun aja lamis mergo nek pomo pelok niku gonge iki arep digawa kabeh iki ya ndak apa-apa jane ning nggone sing reneng mergo iki ki wis nguruki Tegalan pirang-pirang hektar undangane sesuk iki 2000 dadi 2000 dadi nggone kur nggogong niki ora cakep. Kek alah sing penting dikeki bong ngono lho Mas nggih. Dadi perkara slendro pelok slendrone tok cukup. Akhire ya sing digawa slendrone tok ora kok piye-piye. Lek sing ndek omah iki tenan kongkong wong kandel. Wong kandel, wong budaya. Nggih, monggo niki dipun pinangkani bola menawi sampun rampung anggenipun ngayal jejiban dahat. Karangkates kagem para tamu ingkang katembe lenggahan nggih. Mangke mbok bilih ngersakaken gending monggo sesarengan sarwa budaya. Sarwa laras. Lek turah ki ngono ku lho yo. Ambu.
adik kula Kang Mas Hadi mbok pilih badhe ngersakaken lelagon mriki tansah nyadong dawuh bleduke gabah nyadong duka seneni Swara ati mung tansah
wonten pamundutan malih. Jurakane tlutuh gedang. Aduh. Iki. Dasare wong ya ora ketok lho kok eneng tulisane juragan tlutuh gedang. Nika mundhut ingkang ngangkon sepindah Candik Ayu. Dene ingkang ngopeng kalih Podang Kuning nika wau sampun. Ingkang ngangkon 3 mlaku bareng karo sapa iki? Menika dipun garap dangdut mawon, Cong. Wekdalipun saya sore niku dangdut saya panas. Lah tukange seleb bareng ketoke ontak kudu joget. Kudu nyolot mawon roh sinden jane. Nek berhubung nggih kawontenan dados nggih rada riku. Jane alah secara umum kaya ketoke. Nggih. Monggo Cok, digarap ngalon-alon Candik Ayu lagu bareng nika dangdut mawon. Menika dipun live streaming menika channelipun napa wau Wayang Kuno mijil saking Delopo. Nyuwun pangapunten Kang Mas, bakule gedang niki Candike Ayu tasik ndelik. Ngapunten nggih. Mlaku bareng dek wau sampun. Napa dipun gantos mawon nggih? Napa gantose? Cucuk remuk. Cucuke sinten remuk? Ha sida cucuke sinden to sing remuk. Ha nggih panggah cucuke sinden. Nggih. Remuk-remuk. Monggo Cak.
Ora boleh ya ben ngono nyambung. Rasane. Wis ta, Dik? Wis.